Ba, ayo tangi ba? Ayo dah, ayo. Rokok kamu. Ada. Ba, ayo tangi ba. Kurang ajar udah bocor. Oh, kurang ajar. Nanti kayak mau pedang di. Asal. Terus labine ngombe utri bocor kalau saya dapat keserai ayo. Oh, kurang ajar. Ini, ayo Mbak Tangi. Ayo Mbak. Ciluk dah. Raibu kayak apa dah? Ciluk dah. Ada isi aku dah aku kayak entot. Ayo Mbak. Kudai. Aku ning kene. Lho, ana suara ana rupa ya entut. Endi ya utri bocor. Duh. Betul bocor neng di mau. Yuk, kalau utri bocor ngono di yuk. Neng di. Ya, kaparani ya. Neng di ya. Ya. Bolaku jadi kocok ano. Kurang aja caci cilik ngabur aku. Dah, siapa yang caci cilik dah. Aku ning kene. Ya, Rene. Tenang. Sik. Aku ning kene iki isin. Udah tau pernah yo mesok ketok. Iya nanti kono tepake karo Pak Kalimi. Kula niki Pak, kula ning ngene batak asinnya. Ya bentuke kula nggih ngeten iki rambene ngompleh. Lho. Masuk. Sik. Aku duduk dulu kok mati aku. Wadiah. Aduh, buak kau. Mojian. Aduh. Aduh, dasku ngeluh bah. Aduh, kepala pusing. Aduh. Yuk, demi putrek ora yuk. Aduh, dasku ngeluh. Aduh ya Allah. Buat itu yang golek. Makanan rompok kan ya. Diminta ini mau. Ya. Lanjut dah. Dua jok dah. Rai rakai keserai, rambine ngomplah kayak tak iya, ayo bah, maju bah, awas sih, Lino pengen jarum bledus dan mulai, ada, Kau ya bawa karemu kowe. ada, ayo 1, 2, 3.
sih aku. Aku tak boleh direk asam das tuh pedal ngeluh das tuh Rene dia ngumpet ning kono. sirahku ngeluh iya wis tarono Rene aja ngumpet kae joget kae ayo joget ndelok lagu aduh tak gentok ya tak gentok ya tak gentok penake ya dadi penake kan ya penai banget tadi dandang penak Dulu tak apa kok tak tak ngasih duwe tak petelke ayo joget ayo ayo jalur apa ayo dah kang yoga ya wis lah kataku blorot lho gua sing ora ada kata welek ngene kaya le aduh waduh aduh langsung terang aja kataku diblorono kata wis welek diblorono isin aku isin aku Pak Kali isin aku kurang ajar orang tua ajar orang aku ngajar orang aku tak jawab penak men apa saya lanjut benar